Sugeng dalu, Pak Dalang. Sugeng dalu. Ampun Pak, kula terus bocah. Mas Dalang kok nggih. Lah nggih. Bune omong bahasane ora usah dicampur-campur. Ayo men wayang iki ya men rada modern. Heeh. Ning tetep klasike tetep dipertahankan. Setiap gede nunun kata niro karwo kain itu mandang udus kwe setiap niku karwarnir karwarniro oh asem suluk nanti ketrikel ya lambeku mas haki datang ku suluk setiap barang orang walta ngomong kwe begawan suno seri dinun neng basa wakan pusono sore tenon neng basa wakan pusono maneka warna peteng utono miang manjra sarwarokmo ranggeng manik noro Narabata Onno Obro Prabanyo Kangsu sireng tade wembo ke gondom re Maruto
mando saparan mangamber kongas ong anjreng kang puspito rom siluring samiran omri ong sakar kado sidum jroning pasewakan radya gong tanpa sabawa tanpa sabawa ong kaprabhan dening sang nalendra tama mangu-mangu-mangon nanging lirmu buseng duko cipto berbudi mandono raras ong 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 setiaki dinunun kataniro karwo kain untuk mandang udus we setianiku karwarnir karwarnir ong asem suluk nanti ketrikel ya lambiku pas saking datang ku suluk setiaki barang ora walto ngomong gue begawan suno nge alhamdulillah dalu puniko kulo sakit ngelimbuk cangik gelar kelir wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Soekarno. Iki dalam rangka apa? Syukuran, Nduk. Syukuran ngundurke gamelan, gamelane digawa kundur mrene. Ning daleme sing buyutan iki, karosone barang. Kuwi sepisan acarane adicarane syukuran sing angka loro ya kuwi ambalawarsa panjenenganipun Bapak Soekarno ingkang kaping pinten sih Pak? 62 swidak kalih. Ya. Wah jan. Udan-udan ngene iki adem iki hawane. Heeh, enak iki ya ngene iki. Tuku legondro. Heeh. Karo wis suwe ora mromosekke makmane tanggoku wis kon dusunku. Bu Warni Legondo. Wis jan matur sembah nuwun sedaya panjenengkuyungipun kula sepel wonten ing dalu menika nadyan to dadakan terus iki lakone aku mikir dhewe mikir dadak nduk. Wis bingung akhirnya
Bagong bangun jiwa ini lagi kepikir pas adegan jejere. Terus mengko yo arep mikir bar-bare iki lho, sak bare adegan songo menyuro tekan galong iki aku isih bingung, Nduk. Wah yo jiracik biasa wae. Heeh. Ayo. Saurunge miwiti gegendringan iki yo sami ngucapaken asta sedaya kula nyuwun wekdalipun ngucapaken asta ndedonga memuji dumateng panjenenganipun almarhum Ki Sono Nugroho ingkang sampun mancing wonten ing alam kasuwargan. Heeh. Ndedonga kawiwitan khususon ilaroh Ki Sono Nugroho Al-Fatihah. Ndedonga cekap. Nggih. Matur sembah nuwun wekdalipun. Ayo, Nduk. Iki tepungan sinden sik. Oh, tepunge arep digoreng. Heeh. Ditepungke ngono lho tegese. Heeh, ditepangake, dikenalke karo warga kene. Heeh. Iki sing paling cedhak dalang iki tentu kemawon sampun sami preso menika. Panjenenganipun Ibu Tarni saking Ngelebak, Ibu Woro Sutarni. Ya. Lah sing kulane kuwi ya mesti wis padha pirsa. Ora tok nyekel mik terus ngendika dhewe. Ora nduk, wah. Sat-set ngono, selak wengi. Gitu. Menika Ibu Preti utawi Dami. Wis kondange Preti kaya. Lajeng engkang kilen sebelah kilennya ini, wah ini saya dereng kenal ini. Monggo Mbak dipun tepangaken ngoten lho. Ngasta mic tepangke kalih warga Buyutan Gaya Merjo menika. Monggo. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Ampun Pak kula tesih bocah. Dalang kok nggih. Lah nggih. Nggih, nderek tepang kula Lintang saking Gudang Awen. Oh, saking Mbak sinten nuwun sewu? Mbak Lintang. Oh, Mbak Lintang saking nggih, saking Gudang Awen. Gudang Awen, oh iya. Putrane Pak Widodo. Nggih, leres. Leser. Matur sembah nuwun sampun kersa rawuh wonten ing sami-sami. Dalu menika nyengkuyung kula nggen kula gladen menika matur sembah nuwun. Derek gladen ugi. Oh nggih, matur sembah. Iya. Kaya alhamdulillah dirawuhi penyanyi. Haah, aku ya ikut berbahagia. Bone omong bahasane ora usah dicampur-campur. Ayo men wayang iki ya men rada modern. Haah, ning tetep klasike tetep dipertahankan. Lah sing mawi baju warna emping menika sampun pirsa sedaya nek warga kene. Pemirsa YouTube ya wis pirsa sedaya. Mbak Sri Anugrah Puspita menika. Sugeng dalu Mbak Sri. Wilujeng dalu. Oh nggih. Mbak Cangi. Oh nggih. Terus pundi kabaripun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Nderek bingah nek kancane awake dhewe iki sehat ki aku seneng. Mas yo aku rada greges-greges ki aku nek koncone awake dhewe sehat ki seneng. Iki yo agek usume gregesi kaya ngene iki nduk sasi iki ya wis ora apa-apa sabar-sabar iki. Ayo diwiwiti lelagon gegendingan nduk. Mawas Marandana wis sing klasik-klasik ya wis apa agek sitok ora apa-apa. Iki karo buka WA mbok menawa ana sing request lagu. Request lagu iso iki sing WA. Ayo anggo jampi sayah ingkang wangsul makarya nika saiki lagi usum gawean nduk weh ngono. Panen pari ana nggon aku kono mau wis do tandur weh disiki. Sinom sik ya. Nek sinom ki sindane sing sepuh ya wajan. Bingi iki sepele ya. Dadaan krono dadaan ya seadanya. Rencanane mengarep uyon-uyon lah kok dadi wayangan. Lah ya
dicak kula wis matur sembah nuwun pokoke Mas Kentut wajan luar biasa suprote. Monggo Bu Sutarni Sinom Parijodo. Ya katuran Sinom Parijodo. Nolat. Sah nyenggak sekarang lagi watuk krekes krekes nduk yo kimpul rawuh kakang mas kula kimpul rawuh sajake kodanan ya wis ora kumanan mik kowe bablasan saka ngawen kaya ya monggo sembah nuwun ya.
sinom sampun apa diaturake. Heeh. Ya ana iki ana pamundutan WA saka panjenengane Pak Samiyono Klegung. Oh, kuwi mesti nyawer. Heeh. Aku ning Yogya wingi ya mboding nyawer ora nek wingi. Heeh, ya. Ning Yogya wingi ya alhamdulillah panjenengane nyawer. Muga berkah lan sehat selalu Pak Samiyono. Iki WA meneh, Nduk. Piye? Sugeng dalu Mas Dalang Jiwil jeneng dalu. Penggemar setia saking Klegung Bapak Samiyono nyuwun gending rujak jeruk dipun bawani abon-abone 300.000 matur sembah. Wow, nggih. Muga-muga berkah napa ingkang dados peparingipun panjenengan Pak Samiyono Klegung. Heeh. Iki ya ana kancaku request sapa? Mas Arjun request lali janjine. Wow, sik nyanyi Mbak Lintang. Oke. Nggih, siap pinangkani. Lah ning mike uman ora kuwi. Mana? Haji ratake. Yo, karo nunggu mic. Karo nunggu mic yo sing kelas sing ndi sih? Rujak jeruk sik, Nduk. Heeh. Butarin neh, heeh. Anu ya sik, sesi deman. Eh, iki ana WA meneh, Mbah Budi nyuwun lagu Gubuk Asmara nggo leren ngeyup. Ya, siap. Ayo cocok iki. Iki Gubuk Asmara tak kon nyanyi, kula jaluki tulung nyanyi Bu Dami Preti. Wah, Bu Preti. Gubuk Asmara ning dilanggamke wae dhisik soalnya ya. Kuwi enek mikir ora to? Apa nanten? Bisa berarti? Oh bisa. Nggih, Gubuk Asmara. Bu Preti. Sing bawa Pak Jadi, engko tak nehi bawa meneh. Kok kon bawa sak ngleleng-glelenge kok. Ah, wis niki ngono kuwi wis ciri khas kowe. Engko Pak Jadi bawa anu Gubuk Asmara. Ayo arang kowe bolomu. Heeh, wajan kowe favorit nek bawa pepeling. Heeh. Wajan wis. Monggo, Pak. Ayo nek amplop meneh. Ingkar mengko wajan suarane yempuk tenan kok. Karanggun setren kaya. Krasa kayu jati. Wiwitane. Aminga. Ingkar nyengku. Sem yen ke mutan nanorano lelampahan kang ka wuri tresno tulus natyan engku bukas moro. Eh, monggo Bu Preti. Dados Oh,
Requestipun Mbah Budi. Iki keprake we ora tak mik ora kumanan mik nduk ning ya ora apa-apa. Muga-muga we ning YouTube iso kerekam. Kayak sesuk tumbas malih. Ya wis. Selajengipun rujak jeruk pamundutanipun Pak Samyono. Saurunge rujak jeruk lali janjine dhisik. Heeh. Dadi tak urutne, Nduk. Heeh, saka wetan ngulon, ora ya saka kulon ngetan biasane ngono. Lah iya. Monggo lali janjine Mbak Lintang. Heeh. Terus sisan langsung wae sat. Tak tunggu mengajak,
meneh pisan meneh. Aik ya. Neh. Tak gentung sas. Ah wis. Janjane kowe neng ngendi? Janjine wis kapinangkan pamuntut le. Oh iya. Hooh, rujak jeruk dintake sisan kabeh, Nduk. Hooh, lha pepelinge. Rujak jeruk arep peling mengko mergo koyoke ora nganggo goro-goro. Karang Climen ki ming paling ora 2 jam punjule 3 jam. Hooh. Anu se, apa pepeling dhisik? Ha, aku tak ngrungokke le bawa Pak Jadi gleleng ki. Nggo kolah-kolahas. Wah, jane ora. Monggo Pak Jadi bawa pepeling. Nggo wis rukun Islam sing ngono kae to, Nduk. Heeh. Tanggal 50 iki. Wis seneng ora jam-jam lega ning ati iki rasane mak plong sing maune awak gembreges iso sehat waras wiris. Alah apa tenan? Tenan jenengan ki kula yakin ora. Padune arek ngelek-elek wong tuwa e kok lengen. Weh, mboten ngelek-elek kula niki nyuwun. Ah. Berat dolo kayu sih. Mosok ya ora kira-kira kitang 20 ora ngene. Bang itu. Nun sewu menika guyon, enggak gage sat-set. Ya. Rukun Islam dileng-eleng kang limo puniku. Wah, wow, iki wah wow, tenan iki wah.
Iki masalah iki. Perkara gedhe. Kon nganggo ngetokke kol-kolae kok ya. Napa kudu nganggo, Dik? Walah kudu wong ciri khase jenengan niku nggih niku kaya. Kang limo puniki. Nah. Kuwi lega ning ati mak plong. Iya. Wong sing maune lara dadi sehat waras. Wong sing maune ngelih dadi warek. Wong sing maune ora duwe dhuwit dadi sugih dhuwit mergo diparingi karo Pak Jati. Alhamdulillah. Iya, barat dol kayu kok ya. Ning wong gayar wejo kok nek sing ngadol ning kok di. Eh? Iya. Go, lanjut. Kati dak no mereng para mereng para sa somo ayo iki ya kudu lho iki ayo ojo nganti ditinggal ke hei lazalah ayo rukun limopu ni aku marem neng ati ya ngono kuwe. Dirasani ket mau mbasan dilakoni kaya sajak. Kaya sajak ngece kaya ayo. Ayo. Selak wengi. Tangong. Oh. Siji. Siji. Kangong koloro solat dene kangka talu Ramadan ndak nopo poso papat ya kat kangong ke lima limo ngibadah haji rukuni Islam sampurna nano nano ramadho ayo sakniki sesuk sesuk esuk wong yo wayah saiki ayo no hei thank you.
apa Tuhan lan asal tolak sayang te Banun iki ana amplop. Oh ya. Saka sapa? Saka Mbah Warni jeruk legi nyuwun kembang rawit. Bukase isine pira? Alhamdulillah. 100.000 muga berkah. Ya amin. Lan muga-muga rezekine Mbah Warni selalu mengalir lan sehat, selalu waras wiris pokoke. Ya. Yo kembang rawe Mbak Sri Anugrah Puspita aku mau urung ngrungokke panjenengane nyanyi yo kembang rawe Mbak Sri. Haah, enggak Mbak. Kembang rawe. Hey.
dhewe wiwitan nilinggu jejer sabetinane saya suwe sampun jejer nyekel tangane banjur ngomong mas kang mas aku tresno kowe jembang cempok atiku digawe lara kembang melati gawe larane ngati kembang kecubung gawe atiku bingung kembang mawar tresnaku wis kandung buyar mula-mula wong tresna ora kena nggo sembrono ora beci tumrape para wanita kembang irawe iku paribasane tinimbang rame aku ge ijabno wae sembah nuwun sampun kapinangan pamundutan saking Mbah Warni. Haah. Iki rujak jeruk nduk wis di satset wae wong wis tengah 11. Hooh. Saking Pak Samyono wau rujak jeruk Ibu Tarni dipun bawani. Oh ya. Kagem nyingkat wekdal gandreng iki gendinge dawa banget langsung kemawon rujak jeruk. Gitu ngga utar nih suruh jeruk iki suwuke kropak. Ha ah, ya.
Ayo nduk gandeng wis wayahe wis wengi kek. Kek iki yo karo mikir lakon bareng. Heeh. Oh. Wis gegojekane dipungkasi tekan semene dhisik. Mbok menawa ana request sing durung kapinangkan nggih, kula nyuwun agunging pangapunten. Ya ora apa-apa. Ayo nduk. Tan samar pamoring sukma. Senok semaya benah yo engas sepi sini mandal ngenggal pu pambukaneng warono tar len saking liya playa benga uyup pindo besating sumpeno so musuh peng rasa jati ong ong tan kawuso mancing mutune kuwi sanggar sangarum kacarius mapan wonten paduan pring abus begawan durna ngawe sanggaring para satakrama.